Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma fasolatil iru qala abuhum inni la ahidu riha Yusuf laula ayu fanidun. Sekarang ini judul seorang masih cerak nih belas rawar. Laula ayyufanidun qalu tallahi innaka lafi dolalikal qadim. Falama fasolat walama fasolat lan tetkalane wus tumeka utawa wus gathuk apa al-iru unta gawan wis digandeng-gandeng. Jadi unta sing ngarep sing ditumpaki sing duwe terus digandeng burine unta rada cilik niku unta nggo gawan. Tirit-tiritan niku. Unta ditumpaki wonge, burine unta nggo gawan, tumpaki wonge unta nggo gawan ngaten niku. Mang bayangke to lah. Apale ming tergandeng ki unta. Ayat tegese kharajat metu apa al-ibilu unta lho. Alati ngalaiha kang iku tetep ing atase unta apa al-ahwalu apa al-ahmalu pira-pira gawan. Gawan sembako nek cara kene. Bahan makanan pokok. Li akhawati Yusufa keduwe dulur-dulure Nabi Yusuf minal ngarisi wae minal ngarisi gitu minal arisi saking ngaris le metu saka aris ngaris ki bisa nek jenengan rak ngeres ora ngaris ngeres lah
Sekarang ya wis ra ana apa-apa. Urip kok ngeres. Iki minal ngarisi. Wahya iki. Wahya utawi ngaris iku qaryatun desa baina Misra ing dalem antarane kraton Mesir wa Kan'ana lan desa Kan'an. Dadi do mlaku tekan tengah-tengah. Ontone niku irit-iritane keluargane Nabi Yusuf, dulur-dulure Nabi Yusuf niku. Sing mimpin ya Yahuda karo direwangi brangkang-brangkang gawa gamise Nabi Yusuf. Sing mimpin Yahuda. Tekan desa Ngaris. Ngaris niku tengah-tengah antarane kraton Mesir karo Kan'an. Kan'an niku desane oleh separo desane Nabi Yakub. Kala mongko ngendika sapa abuhum bapakne Nabi Yusuf utawa bapakne keluargane Nabi Yusuf. Lha iku wis berbondong-bondong arep do diboyong ning kraton ya. Mula dadi wong 70-an niku wae wirid-wiridan. Lafate Quran fasolat al-iru. Mbung sinambung untane niku lho wong 70 lho. Umpamane 70 unta ditambah gawane kok 10 ngono ya 80 unta 80 ora ya wah. Nek nggo mlaku ning padang pasir kemutuk bleduk tok. Nek nang kene mung didelok kok gembira lokal. Wah, wis mlaku nang kraton, wis mboyong Nabi Yakub niki pokoke dijak dikon sowan ten kraton, Pak. Ya wis iki aku tak melu wae. Mripatku wis padhang. Wis tak tetas-tetesi. Rada padhang titik. Nek Nabi Yakub ya mung cukup dikemuli gamise Nabi Yusuf kok ya rasa nganggo operasi. Mbasan tekan Ngaris niku kala mongko ngendika sapa abuhu bapakne dheweke kabeh Yakub ya Nabi Yakub. Liman keduwe wong hadara kang hadir sapa man ngindahu ing dalem sandinge Nabi Yakub min auladi banihi saking pira-pira putrane banine Nabi Yakub wa qarabatihi lan kerabate. Oh niki jalur ceritane ora ngeten. Nalika dulur-dulure Nabi Yakub lan dulur-dulure Nabi Yusuf kondur ora mangkat. Di kondur arep mulih ning Kan'an. Arep mulih ning Kan'an. Lah sing do kondur iki lagi tekan Ngaris tekan. Ngaris ora Aris. Mesake sing dijeneng Aris kok ya kok terus tekan Aris. Sing do kondur ki tekan Ngaris. Ngaris niku tengah-tengah antarane Mesir karo Kan'an. Nabi Yakub sing neng dalem ngendika
ngendikane karo wong-wong sing do nunggoni Nabi Yakub niku. Wong yo nang omah ning daleme niku ora ijen do ditunggoni wong sepuh to. Ditunggoni putune iki liman hadara ngindahu min auladi banihi. Dadi ditunggu putu-putune karo kerabat-kerabate. Wah sing nungguni iki pokoke putu-putu karo kerabat-kerabat, karo dulur-dulur. Iya ana like, ana pakdene, terutama putu-putune. Wes putune sing nomor 6 iki mblingkek. Oh, mlayu rono, mlayu rene. Lek min auladi bani hira saking anake putrane berarti putune. Nang dalem ki akeh wonge ora ijen kok ya ana dulur-dulure. Termasuk ana bojo-bojone anake dadi termasuk ana mantune barang. Nah, mantune ya mung seneng kumpul nggo nglungani gawean kok ya critane. Ya nunggoni bapak mertua ngono nek alasane ning kono ya mung karo gedebus wae ora laren-laren. Mung ngomong wae. Wong ngantek wedang entek wae ra do. Ora kok dijoki iki ora. Gek jatah wis persiapan arep madang awan ya ora disiapke. Wong ketungkul gedebus ngetuprus kae. Kerabat-kerabate ya nglengkapi. Ora mung nglengkapi le nunggoni, nglengkapi le omong barang. Omong wangun kae. Kurang luwih. Genang-geneng wangun kae. Teko ki ming terus omong, "Bapak ni kerjane ndi lek saiki?" Bul sing ditakoni ngece ngertine bapak niki ora tau kerja kok takon. Oh ya ora entek dong kok ya mbok menawa saiki kerja wong awakmu saiki lemu lho muni ngono. Ya nek diglideke barang ngono lho wong awakmu saiki lemu. Saiki ora tak pikir. Ngrasake bapakne bentek ndas kule. Pokoke ora tak pikir aku. Boleh domong karo nunggoni Nabi Yakub iki ngono kuwi kok ya le domong. Udu kene kuwi iki. Udu sing do ngaji iki ora. Nang ngaji iki sing lanang kuwi do sregep-sregep. Ada mempeng but gawe kok sing lanang kuwi ngantek do menges-menges nyengungus niku ora tok mempeng but gawe. Iki sing do nunggoni iki domong ngono kuwi kaya nunggoni Nabi Yakub iki. Lah kok Nabi Yakub ngendika? Ngomong karo sing do nunggoni kuwi. Ini setuhune utawi ingsun iku la ajidu yakti nemu sapa ingsun riha Yusufa ing ambune Yusuf. Ae tegese ini setuhune utawi ingsun iku la asamu yakti ngambu sapa ingsun rihal jannati ing ambune swarga min komisi Yusufa saking gamise Nabi Yusuf. Malah omong karo sing do nunggoni ngono kuwi Nabi Yakub iki. Kamu kok sing nggo gamis lagi separo urung tekan omah. Waduh iso wong cetha kene Solo ki separone Delanggu utawa Klaten Wetan.
Lah wis adoh banget. Boyolali ra nek arep menyang ning Ungaran, ora ning Ungaran arep ning Solo. Nah nek tekan Boyolali terus kacep ra mulih. Iki wong Solo. Lah kok ya Nabi Yakub ki le ngendika ki omong terus sing do nunggone aku kok mambu ambune Yusuf ya. Genang-geneng ngeten niku iki kok aku ngambu ambune Yusuf. Sing do nunggone ya mantu-mantune mbok wis pas rasa kaya wara. Ora seprono seprene kok Yusuf ana sing ngomong. Mantune yo biasa to celekat-celekit. Mantu iki sok tegel sih. Ya omong sok celekat-celekit. Ora ana jeneng liya apa piye sing do nunggone rada ning jaba ning teras iki sik omong ngono. Ora ana jeneng liya Yusuf. Ambok yo ganti ora mung Yusuf. Parjiwan Potejo. Maksud gambaran iki nggo gawe gambaran mawon ya. Wong yo putra liya cacahe 12 ki yo ana sing padanane kuwi barang kaya padanane jenenge kuwi werna-werna kaya. Jenenge werna-werna. Mbok yo ora mung Yusuf oleh ra kesel. Ana sing mantu rada kuwanen lambene bapake ra keju apa piye. Ora ana sapa-sapa kok ngambu Yusuf ki rek. Oh tenan Pak, jenengan nek dimantu kae ketoke ning ngarepe jenengan apik, kuwi ming ning ngarepe. Wah, nek nang burine celekat-celekit kan. Tobat ngrasake. Yo ming nek ning ngarepe iki kaya manis halus kae. Ming lamis niku. Mula kena dititeni angger gawake pangan kok sing murah-murah lah. Ming wong lamis kuwi. Ongol-ongol. Salahke mbangku rada miring iso mleset tiba dhewe. Yusuf mbok yo nyebut liyane kok mung Yusuf wae. Tafsire aku ki kok rada ngambu ambune swarga. Sekarang ya karo merem ora tek weruh to. Nabi Yakub ora tek weruh, terus mung karo merem-merem kae aku kok ngambu ambu swarga. Maksude ngambu swarga ki kaya mambu wangine swarga saka gamise Yusuf. Gamise wangi kok ya kulino dikeki lenga wangi iki. Kamangka mesik. Lenga wangine lenga mesik. Sak botol cilik kae regane karo 0,5 juta. Nek jenengan lengane kuwi lenga. Maksudnya lenga wangine iki lho ora kok jelantah. Kuwi nek sing tuwa-tuwa lanang kuwi anggere bar saka sawah mulih kae. Nek sikile meling-meling kae ya kaya jelantah lho kae asline. Angger saka sawah kok sikile meling-meling, wis cetha kae jelantah kae. Meling-meling wangun kae sih.
Iki lenga wangi. Nek wae dhewe ya lenga wangine ming lenga-lenga wangi biasa. Wes rega 18.000 barang ngono. Wah iki lenga mesik, mula wangi seolah-olah kaya wangine swarga. Aku kok ngambu ambune swarga saka gamise Yusuf. Laula an yufaniduna. Lamuna ora yen to tufaniduna. Lamuna yen to ora padha anu. Apa niku? Nglalekke apa? Nuduh. Laula antufaniduni ora ana. Lamuna yen to ora padha nuduh sapa sira kabeh ni ing ingsun. Ae tegese laula an tan sabu lamuna ora yen to padha nasapake sapa sira kabeh ni ing ingsun ilal kharfi maring apa kharfi maring pikun nggih ilal kharfi maring pikun wa fasadiroksi wa fasadiroi lan saking rusake pandangan utawa peninggalan min haramin sebab lara la sadaqtumu yakti bakal benerake sapa sira kabeh ni ing ingsun. Iki tafsire nek kowe kabeh iki do ngandel karo aku ora do maido mestine ya nampa karo nggatekke omonganku. Ning nek sing do ora ngandel, kowe mesti ngarani aku ki wong ngaya-wara. Mantu-mantu, putu-putu sing ra judho kuwi mesti ngarani aku kenthit. Wes mesti kuwi. Nek sing ra judho terus ana sing pencitraan, ana sing dienggo pembenaran. Ngendi ana Pak wong ya mantu kok ra judhu. Jenenge mantu ya nek karo tiyang sepuh maratuwa ya judhu kabeh. Wong nyatane seprene ya isih dadi mantune. Sing burine dadi mantu sing burine sing ngomong ngono kuwi ya terus karo jenengan. Ayo lek seprene dadi mantu kepeksa lho. Bacot Karang kowe ra ngrasake ya nek kur ngadep bojo begogak. Nek ra tak rewangi jungkel jempalik ya wis. Nek kowe kabeh ora nisbatke aku dadi wong sing pikun lan ora nisbatke aku dadi wong sing wuta. Ning nek kowe isih nyawang aku dadi wong pikun utawa dadi wong wuta mestine maido kowe. Di wong bapak iki pikun dasare. Dadi sak une-une iki sok-sok ra sadar lalen. Nek sing nuduh pikun wis ngono kuwi terus ora ngandel karo omongane Nabi Yakub nek beliaunya niku ngambu-ambune swarga maksude ngambu wangine gamise Nabi Yusuf. Dianggep ngaya-wara niku dianggep pikun. Wong pikun iki ming gilok-gilok ji, pikun iki ya sok kelingan, sok lali ngono ya. Ora kok nek pikun iki lalen terus, nek ya diakali karo anak-anake. Pikun iki penyakit tuwa ning sak jedul sak ora kaya.
Wong nek ngeleh kae ya ngarani iki. Jangan kecut kae ya krasa. Kok kecut ki rada mambu apa muni ngono kuwi, Jek. Nek aku ki dadi sin wae jaman simbok sin. Aku pengen mulih. Lah wong iki ning omahmu kok mulih. Arep mulih ning ndi ning Nakrama. Anggone sapa kono wis ra sapa-sapa kok. Wis pokoke aku pengen mulih rono. Muni ngaten niku. Lah ora duwe omah kok duwe. Waduh. Yes yo tak terke yo. Tumpake motor tak ngidulke. Ngebong anu kae ngalor. Masjid ngetan. Tekan ngendi? Masjid Karanganom. Aku ya ngono ya. Tekan masjid Ponggo ya aku ngomong masjid Karanganom. Tekan kene munggah leng to medune tekan meneng wae medun. Medun terus. Lah kok ora dawan titik wadul karo mbagi karo keluargane ngono. Aku dapusi burhan. Waduh. Pas rapikun mau. Ngomong-ngomong karo mbagi omong ora tangga aku dapusi burhan Masjid Ponggo kok Karanganom. Oh lah ya pikun iki gilok-gilok jebule. Sok kelingan barang jebule. Wis aja njaluk umur tuwa ndak pikun malah wis repot tenan yakin nek pikun repot tenan. Njaluk mulih Cik. Nabi Yakub ora trima nek kowe do ora ngarani aku pikun. Nek kowe do ora ngarani aku ki wuta sebab lara iki la sodaktumuni. Nah iki. La sodaktumu yakti kowe do benerke marang ingsun. Marang apa sing dadi uni ingsun iki. Ning yo wis bacot do ora logis to, gek yo mambu Yusuf ki Yusuf saka ngendi kok ora masuk akal sing do nunggone ya do ora ngandel tetepan ayo. Wah, wis biar-biarno bapak iki tetep pikun. Karo meneh wong ra weruh kok le muni ngambu Yusuf ki gek Yusuf sapa? Ana sing bengok kae. Ha iki putune iki ya kaya Yusuf ngene kok. Kok ngono kok kaya Yusuf. Oh Yusuf wong adine bapakne iki bagus sepol kok putu kok ngono kaya Yusuf kok cemplon ya kok. Dilele putune iki lemu gek dokoh ae lho. Musuh putu lemu dokoh to, buat apa-apa kamplung sih. Undal-undul lemu kae kok ya. Ya ming guyon dilaleni iki mantu-mantu do guyon. Ha wong paling ya ngambu iki wong iki ya arep anake kakangne kae ya kaya Yusuf, kaya Li'e lho. Yusuf ki awake wae apik bagus sepol jeming dipadake ngono. Ana sing bengok ya wan. Mantu sing ora tak jodoh mung waton bengok kadidodoan. Kok ngono kok Yusuf dari Hong Kong lha muni ngono kuwi. Ning yo ngece bapakne maksude ngece Nabi Yakub ngono lho. Dianggep le muni iki ngambu Yusuf. Ming do keweleh ningen yo en. Wong nyata je Nabi Yakub ki ngendika mlakune nganggo wahyu. Ati perasaane iki wis main. Dadi apa-apa ki krasa. Wis ngrasake banget. Awake dhewe ngeten niku rak mbok omong ya kae ming waton cerita. Nek omong kuwi medeni wong. Aku bengi iki setengah turu setengah merem. Lah kok ya ditemoni simbah.
Mbah sapa? Ketoke Mbah Sunan Kalijaga. Wah, iki wong tak pikir-pikir. Ngomong ya ora. Mbah Sunan Kalijaga, Sunan Joko Kali ya apa? Kanca mancing pingen. Omongne ya ora. Senengane kok khurafat. Cerita sing ora nyata iki lho mbok sing nyata wae. Sing bener iki aku mau ki rem-rem ayam setengah turu setengah melek nang kaget wong ana sing nablek. Sapa sing nablek bojoku? Nah, iki nyata. Mulane perhatian temen bojomu perhatian piye njaluk dhuwit nggo nyumbange perhatian. Kuwi nyata nek kuwi. Genah nyata. Nek kuwi jan kerep ngono kuwi. Wong datane sing lanang ya mingkur tengok wae turu saking kesete ya wis tablek sing wedok. Nyumbang turu. Engko keweleh masalahe la sadaqtu muni yekti bakal benerake sapa sira kabeh ni ing ingsun. Lah terus do ngen-ngen ngono kuwi maido. Teko berbondong-bondonge dulur-dulure dorong tekan omah. Lagi mlaku separo ning Nabi Yakub wis mampu. Ya angger tekan omah ngono ya akidote mlongo kae. Ketoke sesuk tekan iki kita. Yo separo gak mlaku kok yo. Ketoke sesuk tekan. Yo anu dinteni wae nek arep mulai. Dinteni sesuk rak tekan sesuk. Muga-muga dadi celengan ngamal saleh. Muga-muga istiqomah ning ngaji ning ibadah. Paring nugrahate ingkang ikhlas sabar ridho. Paedah manfaat mulya donya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.